Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu dari maqalah asaniyatu kang nomor loro wal isruna lan 20. Iku ana Aisyah saking Aisyah. Radhiyallahu anha Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana muslim Nabi kala dawuh sapa Nabi ida arota ing dalem nalikane ngarepake sapa Allahu Gusti Allah ta'ala limulu rawah ayyud kila ing yadok doake sapa Allah ahlal jannati ing ahlinya penduduk surga. Bil jannatin dalam swarga bahasa mengutus sapa Allah ilaihim maring ahlal jannah malakan ing malaikat dinalikan Gusti Allah kok ngarepake kawulane mlebu swarga bakal ngutus malaikat wa ma'arulan ing dalem sartane malaikat wa ma'abulan iku ing dalem sartane malakan hadiyatun utawi hadiah wa kiswatun lan pakaian minal jannati saking swarga bakal tinggal kawewe hadiah lan pakaian saka swarga wa ya utawi jannah iku fawqas samawati ing dalem sak dhuwure pira-pira langit asab ingkang pitu. Waqat sabatalan teman-teman tatapanin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa ana hastune jannah iku fawqas samawati ing dalem dhuwure pira-pira langit asapi kang pitu. Wa tahtal arsy lan ing dalem ngisore arsy. Kala ngucap sapa ba'dhum sebagian ulama. Walil jannati lan iku kedue swarga. Sama niatu abwabin utawi walu biro-biro lawan Kulu babin utawi saben-saben lawan Ikuyat kulung lebu ing kulu babin Sopo satuna wong 70 abane ala parojulin ewune wong lanang sopan awit haris wahidan kang siji. Ini suatu benjing lawan iku ana 8. Saben sak lawan kuwi sing klebu yat kuluhu sapuna ala farojin. Sing klebu kurang langkung kuwi ana 70.000 wong. Sing klebu sak lawan. Kaya sedaya nalikane ngamal ibadah amal keakehan itu iso milih nek mlebu lewat lawan iki. Kudu baris mergo ya baris ora iso sak karepe ora iso rebutan. Wa ya kawi jannah iku kusurun pira-pira omah panggung. Omah sing nyenengake. Mabniyatun kang dibangun wa hurufun lan pira-pira kamar. Ana wis disiapake omahe, wis disiapake kamare, ya cara saiki wis berbentuk omah. Lah bangunane swarga niku sesuai karo amal ibadah awake. Ibadah awake dhewe ibadah wajib, salat, zakat, puasa, haji sak pinunggal-pinunggale kewajiban ingkang liyane iku minangka dadi gawe omahe awake dhewe benjing ing swarga. Lah sedekah awake dhewe, zikir awake dhewe, wiridane
iku minangka dadi ornamen-ornamen hiasan liyane. Bisa berbentuk tanaman, bisa berbentuk liya-liyane. Iku sesuai karo kadar amale awake itu. Wazawaya lan pira-pira pelataran. Amarga Nabi dawuhake al jannatu qi'anun. Swarga iku tanah lapang sing luas. Lah bangunane apa? Ya amal ibadah awake dhewe. Ibadah wajib lan ibadah sunah sing awake dhewe lakoni. Iku kok minangka sing dadi bangunan swarga. Saya akeh ngamal ibadah awake dhewe ya saya gedhe, saya apik uga. Sing wis dicawisake dening Gusti Allah. Amarga mung jelas bahwasane swarga kuwi dicawisake gawe wong-wong sing takwa, uiddat lil muttaqin. Kulane sedaya dadi wong sing takwa ya pastine bakal mlebu swarga. Kan Nabi dawuhake man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Pasti mlebu swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mana birulang pira-pira pemandangan sing apik. Ana pemandangan. Ba'duha utawi sebagian mana biru iku fauqa ba'di ninggal sak dhuwure sebagian sing weneh. Minal dhahabi saking emas wal fiddati lan perak. Wajabar jadi lan watu jabar jak ini termasuk batu mutiara. Wazamrudi lan watu zamrud termasuk batu-batu mulia. Walu'lu'i lan inten atau mutiara. Wal marjani khodo inten atau mutiara. Wal kafuri lan kafur. Wal anbari lan anbar. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkonolah zahab fiddah ya darjat. Pemandangan iku nyenengake. Ana emasé, ornamen-ornamene biasane ana emas ana perak. Wong yen suyu ning dunya iki duwe emas iki kudu metoke duit sing akeh. Pemene bertahun rego emas iku saya bangun mudah. Wal fiddah biasane saka perak senengake ngono niku. Marga ning swarga kuwi mala ainun ra'at wala udunun sami'at. Mripat ora tau weruh, kuping ora tau krungu. Yo jenengan bayangke ning swarga kaya ning alam dunya sing awak dhewe ndelok ngene iki boten. Swarga benjing kuwi luwih indah berkali-kali lipat dibandingke ning alam dunya. Minal jawahiri saking pira-pira mutiara. Minal jawahiri saking pira-pira mutiara an-nafisati kang padha bagus kabeh utawa edi. Manut iki edi. Edi iki yo sak dhuwure apik. Kan ana wong jenenge nafis utawa nafisa iku maknane edi. Edi ku ora edane dadi ora. Edi ku sak dhuwure apa apik. Sak dhuwure apik cara Jawa ku nyebute kisah itu maknanya perkara sing luwih apik dibandingke ning alam dunya kuwi. Dibandingke mutiara-mutiara sing ana ning dunya urung ana apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza aradu nuling dalem nalikane ngarepake sapa ahlul jannah. Ayat hulu ing yen tok mlebu sapa ahlul jannah ha ing jannah. Kala mongko ngucap lagu maring ahlul jannah sapa al malaku malaikat. Inna ma'i sedune kowe ndal satane ingsun apa hadiah kang ana hadiah. Min rabbil alamin saking Allah sing mengirani sak alam dunya kabeh. Dinalikan ono ahli swarga kuwi mlebu ning swarga bisa lewat lawang salat. Lawang poso, lawang zakat, lawang keapian liyane ngoten niku malaikate ngomong, "Inna ma'i hadiyatan min rabbil alamin." Aku duwe hadiah sing kudu tak wenehke ning awakmu saka Gusti Allah.
Qalu padha ngucap sapa ahlul jannah, ai ahlul jannah tegese ahli swarga. Jawab ngene iki wa malan iku apa tilkal hadiah tu ta mengkono lah hadiah. Hadiah iku napa malaikat? Hadiah niku istimewa saka Allah langsung. Kaya kulo nulis ngucap sapa al malaku malaikat. Dia utawi hadiah ai al hadiah tu tegese hadiah. Iku asratu khawatimah 10 pira-pira ali-ali. Iku asratu khawatimah 10 pira-pira ali-ali. Ana 10 ali-ali sing bakal diwenehke ning awakmu. Maktubun kang ditulis ala ahadiha ing atase salah siji asra. Ai al asra ditegese sing 10 kuwi mau. Ana tulisane piye ngene iki apa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Salamun utawi keselamatan iku alaikum tetep ing atase sira kabeh. Tibtum bagus sapa sira kabeh, apik sapa sira kabeh. Fadkhulu mongko mlebu sapa sira kabeh ha ing jannah khalidina ale pira-pira sing abadi langgeng. Mergo ning swarga iku khalidina fiha langgeng nikmate saya tambah nikmat. Wa fil khatimi lan iku ing dalem ali afani kang nomor pindho. Dadi sing pertama mengko ana tulisane salamun alaikum tiktum fadkhuluha khalidin. Iku duake wong sing mlebu swarga iki bakal slamet sakabeh hati. Tur bagus ora apik ora mungkin mlebu swarga. Sing nomor 2 ana tulisane meneh maktubun kang ditulis. Apa sing ditulis iku wau rufiat diangkat utawa dihilangake antum saking sira kabeh apa al ahzanu pira-pira susah wal humumu lan pira-pira prihatin. Ini suatu orang susah, orang prihatin. Ini suatu orang mikir utang, orang mikir kerjaan, orang mikir susah keluarga, orang mikir dipecat, orang mikir kakek utang, orang pikiran menurut orang pikiran yang rokok entek, orang pikiran orang duit orang pikiran sing dadekake susah loro ati mboten enak. Mergo panggonan sing apa sing nyenengake, panggonan sing nyenengake otomatis kok perkara elek ning kono ya ora kontras, orang gondo. Nah, amarga ning kono didhawuhake wa tani maktubun rufi'at ankum al ahzan wal humum. Orang susah, orang memprihatin. Susah prihatin ning alam dunya. Ning dunya iki iso seneng, iso susah, iso bahagia, iso sedih, iso guyu, iso nangis. Wis ngono kuwi ning alam dunya pancen ngono kuwi. Kula ya suyo wis kudu pahami pilih alam dunya yang ngene iki. Berpasang-pasang dan ngene iki ning dunya. Jadi kan ora iso seneng terus muni ora iso. Ya kudu ana apa sedih. Ora iso uga jenengan kok pengen sedih terus. Ora iso. Kudu kadang yo seneng, kadang yo sedih, kadang bahagia, kadang nelongso, kadang kepenak, yo kadang ora kepenak. Pancen ning alam donya kuwi gondolane kumpul dadi siji perkara apik lan perkara sing ora ning akhirat iki kuwi wis dibeda-bedake apik ana gondonane dhewe elek ana gondonane dhewe boten saged kumpul dadi siji. Fal huznu monggo utawi susah iku ma perkara hasala kang ngasilake apa ma liwuku imakruhin krana tumibone perkara sing disengiti. Susah ki apa? Nalikane awake dhewe tampa perkara sing ora disenengi, perkara sing disenengi duit ilang. Kita kesiksa, jadi iki susah. Iki sing dienggo kancane ora ngerti sapa sing nganggo, iki susah. Tapi ning kono ora ono jenenge
Wal husnu maka solo liku kuwi makruh ora bakal ana. Au khawati mahdubin utawa pote perkara sing disenengi, kehabisan waktu, kehilangan sesuatu yang kita cintai. Bakal pisah karo sing awal dhewe senengi. Kuwi ora bakal ning akhirat. Terutama ning swarga kuwi ora bakal ana pisah saka perkara sing disenengi saka wong sing disenengi. Dengan saya seneng yo, saya enak, saya enak, saya enak. Fil madhi dalam zaman sing wis kepungkur. Wal hamu tawi susah. Iku mah perkara, wal hamu tawi susah utawa prihatin iku wau, iku mah perkara. Ya suruh kang ngasilake apa mah? Ya suruh kang ngasilake apa malidalika mari mengkonolah buku makruh fil mustaqbali dalam zaman sing bakal kedadek sing bakal tumeka. Nah, husnul itu perkara susah yang sudah terjadi. Tapi nak lamun itu prihatin, cemas. Apa maknane hamun? Hamun itu sesuatu cemas. Wedi karo perkara sing durung kedadek. Burung dilakoni kok wis wedi gagal. Lah kuwi jenenge apa? Ham. Makane awake dhewe sering diajak donga ya farijal ham. Ya kasifal gham. Itu nalikane hamun karo gham niku beda. Nah, gham niku cemas prihatin terhadap sesuatu yang belum terjadi. Kuwi urung lakon ning wis dan bahasa Arab susah niku wakeh lafale ana husnul. Husnul niku susah maring perkara sing wis kedadek. Ana hamun, hamun iki susah utawa cemas prihatin maring perkara sing durung dilakoni. Kan ora latihan numpak motor kan. Wegah aku nanti boloro, wegah aku numpak. Wegah latihan numpak motor. Ngono kuwi nganti sak gedene ya ora iso numpak. Iya. Kowe wedi maring perkara sing durung tok lakon. Misalkan wong biyen nek buka usaha nek dodolan menunggu mawah, dodolan iki janjane mantuk. Nek kowe mikir wedine ya kudu utang kancaku, utang dulurku, utang tonggoku ora berarti malah apa rugi. Tutur wis durung kok wis mikir ra duwe kaya. Karena terkadang yang merusak manusia itu bukan karena orang lain, karena ketakutannya sendiri. Nah, hormon ini susah. Mergo perkara sing wis pernah terjadi ning kehidupan. Cara berarti cara Indonesia iki berarti apa? Apa trauma. Wis pernah ngalami terus kowe wedi nalikane weruh kuwi meneh iki wedi. Lha iki jenenge apa? Hormon trauma. Trauma iki yo manusiawi jajan. Kabeh kok mesti duwe trauma dhewe. Ora main itu. Wong trauma ku ora main. Bahkan itu lho.
Wong saking traumane mung weruh rasa weruh krungu suarane wedi ngono kok. Nalikane cilik tau diuncali mercon kancane, bledos ning ngarepane. Luar ngono. Tutuke gedhe ngono kuwi, ya wis gedhe. Ora mercone mung krungu suarane iso nangis lenggon yo apa. Lho ngono kuwi kadadian temenan. Lha kuwi jenenge apa? Wong trauma. Jenenge misalkan trauma. Weruh nalikane weruh ngono kuwi gelas sing warna ijo. Nalikane cilik mungkin kowe pernah trauma gelas warna ijo mergo nalikane jenengan iki ngomong iki mau delalah gelas tiga ngenani sikilmu nganti sikile tatu mergo karena pecahane gelas iki mau. Lah akhire kowe trauma banget nalikane weruh gelas sing warna ijo. Iku jenenge ngomong trauma. Kowe trauma kau latihan bakti ya, lewat jalan kuno delalah saking bulan kering ngepot njego lekon. Ya ngono kuwi mau kowe akhire tutuke rada lancar maktik lewat kono kuwi dine ra karuan nganti dihindari nalikane lewat kono luwih apik ngalang kowe lewat dalan iki sing penting ora lewat dalan. Lah kuwi ngomong cemas tapi dalam bentuk cemas apa traumatik yang berlebihan itu juga tidak baik. Ya trauma ini ojo berlebihan. Jenenge wong mesti duwe trauma dhewe-dhewe. Duwe trauma masa lalu yang pernah dia alami ning ojo nganti berlebihan. Tapi ana husnul, ana meneh ramun, ana meneh apa ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi thali silane dalem ali-ali sing nomor 3. Mokan ana 10 ali-ali. Saiki ali-ali sing nomor 3, maktubun kang ditulis. Ditulis apa tilkal jannatu ta mengkono swarga. Iku alati perkara uriftumu kang diwenehi warisan sapa sira kabeh ing alati. Manane iki warisan dalam arti perkara sing wis dijatah diwenehke gawe awakmu. Bima sebab perkara ora sembarangan warisane pawewe swarga sing wis ditetapake gawene ahlul jannah iku mau. Ana alesane. Alasane napa iki sing kudu digarisbawahi? Bima kuntum ta'malu. Bima sebab perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku ta'malu napa nglakoni ngamal sira kabeh. Ana nek kula jenengan sedaya sesuk dadi ahlul jannah dilebokake ning swarga. Kuwi bima kuntum ta'malu. Ora mergo legeh, ora mergo ora nglakoni apa-apa, tapi mergo amal ibadah ya wae. Ora anteng meneng ngono kuwi mboten. Tapi mergo awake dhewe ngamal. Ngamale ora ngamal sing sembarangan, ning ngamal sing iso ndadekake Gusti Allah ridho maring awake dhewe. Sing amal nalika Gusti Allah ridho yo digane rahmat. Kuwi mau sing kudu dibagi bima kuntum ta'malu sebab amali awake dhewe. Yen saged kula jenengan sedaya ning donya iki kok terus ora ngamal blas ngono kuwi. Ya keliru ya salah. Wa fir rabbi lan ing dalem ali-ali sing nomor 4. Iku maktubun ditulis dadi sing ali-ali nomor 3 ki mau tulisane al jannatu allati uridumuha bima kuntum ta'malu. Saiki sing nomor 4. Apa tulisannya sing nomor 4? Apa albasnakum al-khulala wal khuliyah. Albasna nganggoake sapa kita kum ing sira kabeh al-khulala ing pira-pira pakaian to penganggone pakaian. Wal khuliyah lan perhiasan. Swarga sesuk kula jenengan sedaya pakaiane pakaian keistimewaan, pakaian kebesaran, pakaian sing mewah-mewah. Mungkin kalau yang sedaya ning dunia iki ngempune ya pakaian sing sarung rada ngepet. Pakaian mungkin rada lecek, ngono kuwi mah rada ora pantes dienggo. Ya ora apa ning dunia iki. Tapi nalikane swarga ngono kuwi mau
pakaiane sing apik-apik kabeh, ora ana pakaian kotor, ora ana pakaian suwek, ora ana apik kabeh. Mergo albasnakum alqulala wal kuliah. Iki kula nyen sedaya nalikane pengen mlebu swarga terutama syaratnya melih napa kudu dadi wong sing syukur. Wong nak syukur iku nuduke nak ndekne duwe rasa matur suwun marang Gusti Allah. Syukur sing paling gampang iku bilqaul berarti muni alhamdulillah. Diundakno meneh ngono kuwi ya syukur bilhal nganggo ketetapan amal ibadah yang telah kita lakukan keseharian perilaku kita. Engko nalikane diundakno meneh syukur bil qalbi dadi ketetapan awake dhewe kawulane Gusti Allah meh enak ora kepenak tetep apa syukur. Tetap syukur. Lah wujud rasa syukure awake dhewe maring Gusti Allah nalikane entuk nikmat kuwi perintah Nabi kon ngetoke. Ben nalikane duwe nikmat sing akeh kok nganggo pakaian sing apik. Iki perintah Nabi kok nganggo pakaian sing apik. Mergo apa? Jadi ya ben itu wonten sahabat Nabi. Pakaian iki nganggo pakaian sing biasa-biasa wae, bahkan pakaian sing elek-elek ngono kuwi. Terus didugani kali Nabi, "Lho pakaianmu kok ngono iku piye?" Padahal kowe entuk nikmat saka Gusti Allah sing akeh. Awakmu nganggo pakaian sing apik kuwi wujud rasa syukure kawula maring Pangeran. Ketokno rasa nikmate Gusti Allah sing akeh kanthi nganggo pakaian sing apik, sing pantes. Lah kuwi kula nyen sedaya dadi nalikane nganggo pakaian iki pakaiane sing pantes, sing apik. Ya kula nyen sedaya iso ngewesi awake dhewe lah, sing ngerti awake dhewe. Kira-kira nggo pakaian iki pantes apa ora? Kira-kira aku nggo pakaian iki apik apa ora? Kadang iso uga apik gawe wong liya, ora apik gawe awake dhewe. Kadang uga pantes gawe wong liya, ora pantes gawe awake dhewe. Dadi wong iku iso ngembangke awake dhewe. Kuwi kira-kira iki pantes apa ora nggo pakaian ngono kuwi. Kon nggo pakaian kudu sing apik, sing pilihan nalikane kula nyasiyo pengen netokke rasa syukure marang Gusti Allah. Kalkulalu mongko utami pira-pira sandhangan utawa pakaian iku anwa ustiyabi pira-pira wernane pakaian. Kulal itu maknane pakaian sandhangan. Wal huliyu tawi maknane huliyu. Huliyu iki maknane kulun, itu maknane perhiasan. Huliyu maknane perhiasan iku anwa uzinati pira-pira wernane perhiasan. Minallah bisaking emas, wal fiddah lan perak, wal lu'lu'i lan mutiara. Sesuk perhiasanmu ngono kuwi ya saka emas, saka perak, saka mutiara. Ora wong wedok wong lanang tenan. Nalikane sesuk kapi nalikane ana ning swarga. Wong lanang yo kena sesuk nganggo pakaian sutra nalikane apa ning swarga. Nalikane ning swarga. Di perhiasan-perhiasan kuwi mau iso dibuat. Gawe wujud apa? Wujud kebanggaane nalikane dekne ana ahlul jannah. Wa fil khamisilan ing dalem ali-ali sing nomor 5. Lah saiki sing nomor 5 iku maktubun ditulis apa sing ditulis wa zawwajnahum bi hudin ain. Ya iki sing disenengi diarep-arepe wong sing terus-menerus digaungke. Lah swarga kuwi wis dingkane karo 70 widodari. Sing dipikir kok kuwi terus ora tau mikir kuwi ya. Kira pikiran selangkangan tok ya sing dipikir wis ngono kuwi. Entane 70 itu. Ora mikir nikmat swarga sing paling enggak sing paling nyenengake niku apa? Semerep Gusti Allah. Kuwi nikmat ora ono sing tandingan. Ki widodari urung ana apa-apa. Urung ana apa-apa. Wajawazna lan krabeake sapa kita. Wajawazna lan krabeake sapa kita hum ahlul jannah. Dadi kula nek kaya besok kuwi
bojo lanang lan bojo wedok ngono kuwi ora mung ning donya tok status bojone, tapi ngantos dumugi ning akhirat. Kalau nanti terakhir ngono kuwi orang sing rada protes. Walah lah kok ketemu wong kuwi meneh ya seneng. Ning donya wis ketemu wong kuwi ning akhirat ketemu wong kuwi meneh. Ning donya dikrawus terus, diseneni terus, diamuni terus. Ndak sok ning swarga koyo ngono. Lho, keliru. Ning swarga kuwi panggonan sing ora bakal diseneni, ora rasake diseneni bojone, ora rasake dikrawus. Lah kok iki ora wajah-wajah bikurin iki tak kadani ngene iki. Widodari iki minangka selen. Minangka apa mau lah permaisuri yo bojo ning donya. Terus dia mikir, wah lah kok bojoku kuwi meneh. Ora iki ra apa-apa kuwi. Kok nganti sesuk ana ning swarga. Lho keliru. Nek swarga ki desain dening Gusti Allah panggonan sing apik, panggonan sing enak. Dadi apik kabeh. Lah kok ora tuwa-tuwa kabeh. Lho ora ono ning swarga kok wong tuwa kuwi ora ono. Digawe sebaya kabeh, digawe sepadan kabeh. Kira-kira umur 30-an. Kenapa? Ketok enom gagah kabeh ya sing lanang ya ketok gagahe, ketok baguse. Sing wedok ya ketok ayune, ketok sisete. Ngono kuwi mau. Sisot kabeh. Jadi sing tuwa-tuwa ngono kuwi ya ning swarga sesuk berubah dadi nom kabeh. Makane iki guyonane nabi. Ono wong tuwa, wong wedok tuwa. Narani Kanjeng Nabi. Nyuwun Kanjeng Nabi kondunake utawa nyuwun anak supaya ndek-ndek iso mlebu swarga. Diguyoni karo Nabi. Guyonane Nabi iki ya. Dadi Nabi iki ya seneng guyon bener. Wong wedok tuwa niku mau cara saiki yo gambar mau nyuwun narik Nabi supaya didongakno mlebu swarga supaya kumpul kali Kanjeng Nabi mergo duwe rasa seneng karo Kanjeng Nabi. Nabi jawab iki yo nyenengake. Mbah cara ngono yo, Mbah, tak kandhani yo. Ning swarga kuwi ora ana wong tuwa sing bisa mlebu swarga. Sanalika mbah iki mau nangis nganti lunga. Malunga nganti apa nangis yo aku kok ora iso mlebu swarga kok ora pantes mlebu swarga. Dadi Nabi ngomong sahabat kayak kadang mbah kayak kadang aku ngomong rumramu kok dekne lek kebatang opo lu dikandani Mbah jenengan ki aja salah paham maknane apa nek swarga kuwi ora ana wong tuwa ana ning nom kabeh. Jadi kula dia setuju sesuk misalkan kok mati ana wong mati umur 70 80 ora terus ning swarga 70 80 larang didoyo mangan enak kangelan untune wis entek kabeh. Lah kancane widodari ra jane ra iso polah apa pelakuwe kangelan apa meneh lah dadi digawe sebaya wis sebaya kabeh. Lah permaisuri kuwi bojomu ning donya. Lah terus nak pegat piye? Nak pegat ya ora situk. Ora dadi permaisuri. Lah makane gawene kuwi mau. Gawene wong lanang sing sadurunge rabi nek nene kok wis mati ya kuwi mau engko bakal dirabike karo kurin iki wae. Utawa wong lanang sing wis duwe bojo delalah pegat. Nganti tekene urung duwe bojo meneh kok delalah apa mati. Ya entuk iki wajah-wajah umbi urite. Tapi kok ana wong sing mempertahankan hubungan suami istri kuwi mau nganti mati. Nganti dekne kuwi wong sing apik menurut status iso nganti ning swarga. Nah kan iki dadi rahasia. Napa rata-rata niku garwane bayi sing nalikan ditinggal dunya iki kok ora rabi meneh ya diantarane kuwi mempertahankan status supaya iso kumpul nganti tekan ning bahkan garwane Nabi pun sama. Nyai Sauda niku gilirane jatah gilirane iki kakek Aisyah. Mboten digilir kali Nabi mboten apa-apa sing penting apa? Didhapus status garwane Kanjeng Nabi ben apa ben sesuk tekan ning akhirat tetep kumpul kali Kanjeng Nabi didhapus garwane Kanjeng Nabi.
Tapi kowe enake dadi wong sing duwe ilmu ki yo ngono kuwi. Wong duwe ilmu ki bakal dimulyakake. Bakal mulya. Semono uga wae dhewe mlebu swarga ora iso tanpa ilmu, kudu nganggo apa ilmu. Mergo ngamal iku ono ilmu. Jelas maka ora kuluman biqairi ilmin ya'malu amalu marjudatun latu. Kepengin ngamal kudu ono ilmu. Ngamal kok ora ono ilmu ning ngamalmu tertolak. Wa jawazna lan ngrabehake sapa kita ing ahlul jannah bihurin kelawan widodari. Ingin kang belalak mripate. Napa kok istilah hurin? Mergo wong Arab iku seneng karo wong wedok sing mripate belalak. Mripate ora sing sipit ngono kuwi ora. Mripate belalak. Yo kan nek pengen ngerti gambarane hurin iki kaya wong wedok timur tengahan ngono kuwi mau sing nganggo apa? Sing nganggo sepat sing mripate belalak. Delok mripate tok wis nanti wis patung iki raka nanti ini nang kene raka cek orang mripate urung orang liyane saya seneng cek orang mripate iki nyeneng kene koyo ngono makane istilah hurin itu dari sing belalak mripate ini sedene ingsun iku jaza itu bales ingsun rum ing ahlul jannah. Ya mergo apa ya kuwi mau walese Gusti Allah. Jarine kawula sing nalikane ning donya taat maring Gusti Allah, nglakoni apa sing diperintah. Al-yauma ing dalem dina iki bina sebab perkara sabaru kang padha sabar sapa ahlul jannah. Lho sabar saka apa? Sabar saka perintahe Gusti Allah. Sabar saka larangane Gusti Allah. Lha termasuk sabar. Antahum sedunia ahlul jannah. Hum alul jannah iku al-faizuna pira-pira wong sing padha bejo kabeh. Iki wong sing bejo, sing ning donya dekne iso ngempet luwih nafsune sing sabar nglakoni naati perintah Gusti Allah lan sabar ninggal apa sing dilarang dening Gusti Allah. Lan iku wa bisa disilane dalem ali-ali sing nomor 6. Iku maktubun ditulis apa sing ditulis ada utawi ikilah perkara iku jaza hukum balesanmu kabeh. Iki balesanmu kabeh nalikane tanduran ning donya saiki kowe duwe saiki jaza hukum. Iki woh-wohane tanduran. Ayo men dalem dina iki bina sebab perkara fa'altum kana gawe sapa sira kabeh minat taati nyatane ketaatan. Iki anggonmu taat ning Gusti Allah nalikane ning alam donya kae saiki iki balesane dadi aja sepele urip ning alam donya iki mergo alam donya iki merupakan hasil akhire awake dhewe kaya apa ning akhirat. Makane nang sekolah al dunya masraatul akhirah. Dunya iku minangka ladang nandur gawe sesuk ning akhirat. Ojo sembrono kula ya saya ning donya iki, ojo tak anggap donya ora penting, penting kanggo banget. Putusane kaya apa engko ning akhirat ya sesuai karo ning donya iki. Wa fisabilillah ning dalem sing nomor 7 iku ngangkubun ditulis apa sing ditulis sirtum dadi sapa sira kabeh iku subaran pira-pira bocah sing wong sing nom. Lah iku mau tak singgung ning awal wong sing swarga kuwi nom kabeh. Ora ono sing tuwa. Nah tuwa yo mesakake. La tahrumuna ora padha pikun sapa sira kabeh abadan ing dalem selawase. Ora ana pikun, ora ana lali. Iling kabeh. Dan ning donya iki lalitan. Panggonane lali yo ning donya iki. Wa fi famine lan ing dalem ali-ali sing nomor 8 iku maktub ditulis sapa sing ditulis sirkum dadi sapa sira kabeh. Iku amini nang biro-biro wong sing aman sentosa kabeh. Saiki awakmu aman kabeh, sentosa kabeh. Uripe aman, ora tertekan, ora wedi karo apa-apa. La takhafuna ora duwe wedi sapa sira kabeh abadan ing dalem selawase. Ora wedi karo apa wae, karo sapa wae. Aman sentosa kabeh. Tafita silan ing dalem ali-ali sing nomor 9 iku maktubun ditulis sapa sing ditulis wa faktum
Wa faktum iso nemoni sapa sira kabeh. Wa faktum iki manane nuwuni, nyocoki manane iso nemoni. Wa faktum iso nemoni sapa sira kabeh al anbiya ing pira-pira nabi. Jadi kula biasa iso ning swarga iki iso sowan ning nabi-nabi, sowan ning Kanjeng Nabi. Tapi yo kula nyusul prayoisin seperti sowan ning Kanjeng Nabi. Tapi yo kudu wong kawulane Nabi Muhammad. Wasidiki lan pira-pira wong sing jujur sing nemen-nemen iki. Iso sowan marang wong sing apik iso dolan bareng ngoten niku wae. Wasyuhada lan pira-pira wong sing mati syahid. Wasolihin lan pira-pira wong sing padha saleh. Wa fil asir lan ing dalem ali-ali sing nomor 10 iku maktubun ditulis apa sing ditulis. Sakantum manggon sapa sira kabeh fi jiwarir rahmani ing dalem tetanggengan maring Allah sing Maha Welas. Jiwa iku maknane tangga, maknane ya tetanggengan karo Gusti Allah sing Maha Welas asih. Dil arsi kang duweni singgasanane ares al-karimi kang mulya. Suma yaqulu nuli ngucap sapa al-malaku malaikat udkhuluha padha mlebu sapa sira kabeh ing jannah al-jannah tegese swarga bisalamin kelawan selamat minal afati saking pira-pira kanca boyo boyo. Aminina hale pira-pira sing sentosa kabeh minal nakhomifi saking pira-pira perkara sing diwedhi. Udkhuluha bisalamin amin. Ini wong sing ahli swarga. Kula nyasaya kudu ngerti piye ciri-cirine wong ahli swarga. Piye ketentuan-ketentuan sing kudu dilakoni supaya dadi ahli swarga. Yen wis ngerti yo dan dilakoni, aja ngerti mung ngerti tok ora dilakoni. Ning minimal ngerti tok yo wis apik timbang ora ngerti babar.